wa asyhadu hop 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 mandek hop. Bu, ibu, ibu, niki donga ilahana ilahana niki lho cangkeme melu muni asyhadu ora mung ngene kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin derek salam sepindah malih sedaya jawab nggih. Sing jawab salam kula dongake rezekine kathah. Duwite kathah. Putra-putrine saleh salihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula jangkepne salame ben dados 3. Napa basa mriki 3 napa? 3 siji loro 3 nek tenggene Surabaya sanes loro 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 makin derek salam sepindah malih ingkang nomor 3 napa? Hah? Oh anu mak basah ya anu mawon mados mriki ya. Derek salam ingkang nomor 3 jenengan wau ten mriki kawe jam pinten Bu? Jam 6. Emosi jam 6. Terus rencana niki tasik semangat napa mboten? Tasik. Rencana pengajiannya diluk napa suwe? Nggih pun jawab salame sing semangat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama sesepuh lan pinispuh,
para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang tumut hadir, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Muhtadi Aziz selaku pengasuh Pondok Pesantren Lubabut Tholibin Desa Sangubanyu. Ingkang kawula hormati Bapak Kiai Slamet Mukhlisin selaku Raus Syuriah Nahdlatul Ulama Ranting Sangubanyu beserta jajaran kepengurusannya. Ingkang kawula hormati Bupati Kebumen ingkang wau sampun menyempatkan hadir datang mriki. Ingkang kawula hormati pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Kebumen, Forkopim Cam Bulu Forkopim Cam Bulu Pesantren, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil. Tak lupa ingkang kawula hormati Ibu Bapak Kepala Desa Sangubanyu beserta Ibu. Ingkang kawula hormati Ibu Hajah Nasiruddin Al-Mansyur dari Kebumen, Ibu Hajah Zahrotun selaku penasehat Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bulu Pesantren. Ingkang kawula hormati pimpinan anak cabang Muslimat ingkang kawula hormati pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bulu Pesantren. Bulus. Ingkang kawula hormati pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bulus Pesantren. Ngono marah-marah. Ke sebelah mereka bulus. Ingkang kawula hormati pengurus ranting Muslimat Nahdlatul Ulama se-anak cabang Bulus Pesantren. Ingkang kawula hormati pimpinan ranting Muslimat Nahdlatul Ulama se-Desa Sangubanyu beserta jajarannya. Tak lupa yang saya hormati para rombongan suket-suket ijo-ijo. Lah ijo-ijo kaya suket. Alhamdulillah. Jenengan semerap mboten Bu bahwa surga itu warnanya apa? Hijau. Tapi hijaunya ora hijau suket ngene. Loh, napa surgane ku warnane hijau? Lah nek kula kepengine surgane warna pink, saged. Lah kula nek kepengin surgane warna kuning, saged. Wong segala yang kita minta tenggene surga niku diparingi kalih Gusti Allah. Asalkan di dunia kita nek bosone jenengan biasanya bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian sakit-sakit dahulu, ya ikulah pokoknya. Mugi-mugi niat ibadah kula jenengan tenggene donya, niat ngawula kula jenengan tenggene donya dibales sae tenggene akhirat. Amin Allahumma amin. Ternyata ijo niku warna senengane Kanjeng Nabi. Warnane ijo. Tapi nek ijone jenengan iki ijo suket. Mergo suket warnane ijo, rapopo menggambarkan semangat kita pada pagi hari ini. Saya ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bersama-sama, monggo. Alhamdulillahirabbil. Pada siang hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Niki insya Allah sing hadir mriki sehat nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat, rohani sehat, kantonge alhamdulillah. Sing kantonge mboten sehat mulai pengajian rezekine tambah lancar. Amin Allahumma. Banyak orang tidak merasakan kebahagiaan karena kurang bersyukur. Atine kurang legowo, mergo napa? Mergo tidak terima dengan takdir Allah. Kok tanggaku gajine saulan kok iso 30 juta. Lah gajiku kok ora semono. Padahal aku sing sergep sembayang. Padahal aku sing sergep ngibadah. Kok tanggaku sing ora sergep ngibadah gajine malah luwe gede tinimbang aku. Pernah punya perasaan seperti itu?
Nek jenengan pernah mikir kaya ngono, aja lali ngucap astaghfirullahaladzim. Sedaya rezeki sampun ditaker. Ana wong padha-padha dodolan bakso. Panggone padha, wektune padha, sing didol padha. Napa nek basa mriki padha napa? Pada. Sing didol pada, waktune pada, panggone pada, sing didol pada baik. Nggih ngoten Bu. Aduh iso aku iki. Sing dijual niki pada. Lah ya pada baik. Tapi ternyata rezeki bisa berbeda. Nggih napa mboten? Ono sing jualan bakso, dodol bakso padha-padha pada dodolan baksonya. Nek kene kan burine nggih Bu nggih. Pada dodolan baksone, tapi sing siji ternyata omsetnya iso 2 juta, sing siji omsetnya namung 200.000. Saged napa mboten? Saged. Karena rezeki sampun ditakar. Loh, berarti Gusti Allah mboten adil. Nyuwun sewu Bu, bisa jadi yang omsetnya 2 juta ujiane nang panggon liyane. Sing omsete 200.000 ternyata anak-anake manut-manut. Napa nek basa mriki manut napa? Anak-anake manut-manut, bojone manut, anak pertama, putune sing omsete 2 juta. Ya Allah, anake kakean tingkah. Napa nek basa mriki kakean tingkah napa? Petakilan. Anake kok petakilan ya? Nek bojone kakean pola, apa kalau di sini? Nah, bojone akeh betingkah, anake betingkah, ujiane ning kono. Tapi ternyata rezekine diparingi lancar. Masing-masing punya ujiannya dewe-dewe. Ana wong ki duwite akeh, kaya raya, tapi sumpek mergo bojone selingkuh. Ngapa kok guyune kok hehehe. Sing biasanya selingkuh wong lanang apa wong wadon? Sing biasanya selingkuh wong lanang apa wong wadon? Pada baik. Pokoknya ana wong lanang, ana wong wadon. Lah ibu-ibu iki lho ndoting wong lanang. Pokoknya ana wong wadon, ana wong wedok, padha wae, ana wong wadon, ana wong lanang. Nek atiran duwe iman, bisa jadi kemungkinan potensi untuk melakukan maksiat lebih besar karena di hati tidak ada iman. Makanya detik ini kula jenengan tas sing gak ada iman, lisan jangan lupa mengucapkan alhamdulillah. Iso ngaji napa iso napa iso? Bisa ngaji alhamdulillah, bisa sembayang alhamdulillah, bisa silaturahim, keluarga bahagia, mari mangan wetenge wareg. Sekedap nggih ben iki wong-wong ae. Mengke jenengan ngentosi kula komando. Oke? Niki grup selawat napa namine? Anuria. Oh, nggih. Niki ibu-ibu napa mbak-mbak? Oh, ibu-ibu. Siapa muni nenek-nenek? Mari mangan wetenge wareg, tangi turu urip maning, rezeki akeh ditagih hutang. Lha kok innalillahi piye to? Lha hutang kan wajib bayar. Nggih napa mboten Bu? Malah nyun sewu Bu, Kanjeng Nabi ki paling ora demen, paling ora seneng nek ana wong utang tapi ora gelem bayar. Nek basa mriki bayar utang napa? Nyaur utang. Dan sekarang fenomena 2025 ganti ke 2026, banyak sekali orang yang berani hutang tapi tidak mau nyaur utang. Tapi nek ten mriki mboten wonten nggih. Mboten.
Soalnya begini Bu, bisa dititeni, bisa ditandai. Biasanya sing ora gelem nyaur utang, iku biasanya sing kudunge warna ijo. Iya, ya berarti nak jenengan pagi niki kok ketemu wong kudunge ijo, berarti ra gelem nyaur utang. Ya nek ora warna ijo ya warna biru. Ora. Bahaya iki. Pokoknya mangkena kula ngomong, nek jenengan dengar kula ngomong kudunge warna napa, jenengan jawab terserah warna apa saja, pokoknya ojo ireng. Balik. Baleni maneh, sing biasane ora nyaur utang kudunge warna alhamdulillah. Maka perbanyak mengucapkan alhamdulillah apapun kondisinya. Diparingi anak solih soliha, alhamdulillah. Kok anak rodok kakean tingkah, tetep alhamdulillah. Karena apa? Ujian itu masing-masing. Kabeh podo diuji karo masalah ya dewe. Yang jenengan lihat seperti tidak ada masalah, niku bisa jadi sing masalahnya luweh abot tinimbang jenengan. Sebab kalau jenengan pernah tahu orang Jawa itu kalau bilang enak niku sawang si nawang. Jenengan ningali kula ngeten niki enak napa mboten? Enak. Karinya kelmek ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih enak. Ya Allah. Kipas. Makanya perlu disyukuri apapun kondisinya, alhamdulillah. Nah jenengan sudah pernah ketemu dengan saya pasti tahu ada sholawat yang selalu kulo baca, entah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kulo waos. Tapi mungkin khusus sholawat niki sementara kulo mboten diiringi kalih nopo-nopo riyin, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyin. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya, sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kalau berharap grup sholawat saged ngiringi kulo sampai kulo mantun. Mari kita sepakati dari awal, kira-kira niki buyare jam pinten. Jenengan wau temeriki kawe jam 6 lho. Terus rencana kuwate sampai jam pinten. Berarti emang jenengan ini saking senengnya pengajian nggih? Saking doyane pengajian? Alhamdulillah. Monggo khusyuk rumiyin, khidmat rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salat ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammi
wa minhum ma bi ahlil bad riya Allah. Monggo. Rasul salatullah ala mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing gak ada masalah mugi-mugi nang ketemu solusine, sing gak ada hutang mugi-mugi lunas utange, sing boten gak ada hutang sapa wonge utang. Alhamdulillah. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Siang menika kita semua berkumpul di sini, jenengan kumpul tenggene mriki, kumpul ugi tenggene mriki kula sareng kalian jenengan ketemu dalam rangka berbagi kebahagiaan. Berbagi kebaikan. Jenengan bagi keapian tenggene kula, kula mugi-mugi saged bagi keapian tenggene jenengan. Ngoten nggih Bu nggih? Sing penting pada siang hari ini jangan sampai kula jenengan salah niat. Kula baleni malih ojo sampai jenengan salah niat. Innamal a'malu binniyat, segala sesuatu tergantung pada niat. Ana wong mangkat tenggene masjid, ana wong budal. Nek mriki mboten budal nggih, mangkat. Ana wong mangkat tenggene masjid. Nanti kalau ada bahasa yang jenengan nggak tahu tanya nggih. Jadi biar nggak selegenje. Apa? Iya, apa nek bosone mriki napa? Salah paham. Nek tenggene Surabaya selegenje. Lho kok guyu ya lho? Iya, kalau di Surabaya nek salah paham itu selegenje. Itu kalau bahasa Surabaya selegenje, gak paham. Maksudnya niku salah paham. Asale ngene dadi ngono, asale ngono dadi ngene. Makanya gak ngapunten Bu, nyun sewu. Ada orang mangkat tenggene masjid niate sembayang tok oleh pahalai sembayang tok. Ana wong niat tenggene masjid, niat sembayang, niat ngaji, niat golek ilmu, niat iktikaf, niat silaturahim, pahalanya double-double. Bedanya di mana? Hanya di niatnya saja. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Mantap. Yang pertama saya ajak jenengan untuk niatkan badan kita berangkat ke sini untuk beribadah. Lho kula wau saking griya mboten niat ibadah, mboten napa-napa, nyampe mriki langsung niat ibadah. Kula wau kawit tenggene mriki kawit jam 6 sampai jam 10 kula dereng niat ibadah. Sakniki niat ibadah. Karena apa? Nek niat api, apapun waktunya meskipun telat sekalipun niatnya tetap diganjar pahala. Niku lho saene Gusti Allah kalih kula jenengan. Nek niat elek, nek jenengan niat elek niku tidak langsung dicatat dosa. Tapi kalau niat api langsung dicatat pahala. Do you understand? Yes, sapa? Karena pada hakikatnya kalau jenengan iki urip tenggene donya namung dikengken ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sing muni Allah tak dongakno iso ziarah Mekah Madinah. Amin.
Sing ora muni tak dungak nontute mambu basin. Baleni meneh. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Pada hakikatnya kita semua diciptakan adalah untuk beribadah. Bahaya nek kate uang niat urip niki mboten ibadah. Ana wong padha-padha kerjane nyambut gawene, wong lanang sing siji niat kerja tok. Basa mriki tok napa? Oh sami tok. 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 Ana wong lanang niat kerja tok. Karo wong lanang sing niat kerja kali ibadah, aku niatkan kerjaku untuk beribadah, memberikan nafkah kepada anak dan istriku, melakukan kewajiban sebagai seorang suami, pahalanya berbeda. Sing luwih akeh sing niat ibadah. Makanya nek jenengan semerap Bu, wonten surat pendek tenggene Al-Qur'an wal asri. Artinya apa? Demi masa, demi waktu. Secara tidak langsung ayat ini mengingatkan bahwa nek jenengan biasanya muni waktu adalah kok guyu ngopo? Waktu adalah uang. Semakin banyak waktu yang disia-siakan, semakin banyak kula jenengan membuang. Tapi uang niki gambaran sebagai sesuatu yang berharga. Kenapa sesuatu yang berharga itu selalu digambarkan dengan uang? Soalnya jenengan ki biasane bahagia nek kerungu ana sing nyebut uang alias duwe. Apa maneh wong wadon-wadon? Biasanya gampang emosi nek ora nyekel duwe. Biasa makanya nek ana wong wadon kok marah-marah, nesu-nesu, carane gampang, wong lanang kudu ngekeki. Jadi nesu-nesu kawet isu ngomel sampai dalu. Aduh, iki lho 1 juta. Iya wis. Ana wong wedok kaya ngono. Ana wong wedon kaya ngono wonten apa kata? Kata. Tiange dugi to mriki? Dugi. Kudunge warna ijo. Ijo. Nyun sewu Bu nggih. Nek kula tanglet kudunge werna napa? Jenengan jawab werna ijo. Baleni maneh. Sing biasane ngomel-ngomel nek orang gawe duit biasane kudunge warna. Nyun sewu. Nggih. Iki sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Ana sing gawe kudung ireng mriki kaya kula wonten kancane. Ya ana lah pira siji. Ayo, ayo kodhong ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur. Wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Aku. Terima kasih. Sallu ala Nabi Muhammad. Wal asri innal insana lafi. Apa artinya? Sesungguhnya kita adalah orang yang merugi. Kabeh menungso niki wong sing rugi. Napa? Basa mriki nak rugi napa? Rugi niku ya rugi. Napa nggih? Utang. Tulah. Tuhan. Apa sih Bu? Apa sih? Tuna. Oh, sesungguhnya kita adalah orang yang mentuna. Sesungguhnya manusia adalah orang yang merugi. Illalladzina amanu wa amilus, kecuali dia yang beriman dan senantiasa melakukan amal soleh. Kula baleni malih,
yang merugi, yang tidak merugi. Semua orang merugi kecuali dia yang beriman dan melakukan amal soleh. Makanya Dek ngapunten Bu, niatkan segala langkah kita untuk beribadah. Amal soleh niku maksudnya kados nopo sih? Ngelampai perintah, menjauhi larangan Gusti Allah. Kula yakin sing hadir mriki pengen anak-anake solih-solihah kabeh nggih. Wonten sing tenggene mriki kepengin anake dadi maling? Mboten wonten. Bahkan yang bapaknya maling sekalipun gak mungkin ngomong ning anak, "Nak, meneh awakmu dadi maling ya kaya bapak." Mboten wonten wong tua kaya ngono. Orang tua pasti bilang, "Nak, kamu harus lebih baik daripada ibu. Sampean kudu luwih pinter tinimbang ibu. Sampean kudu luwih sukses tinimbang ibu." Wong tua sing apik mesti ngomong, "Anakku aja sampe ngrasakno kaya aku." Nggih napa mboten? Kok jenengan duwe batinan kaya ngono berarti jenengan wong apik. Wong karimu nipik wae ora gelem. Berarti jenengan wong Shallu ala Nabi Muhammad. Ternyata Bu, anak soleh soleha itu tidak bisa seperti membalikkan telapak tangan. Harus ada step-step yang jenengan lakukan. Nek kula biasane muni anak kudu ditirakati. Cuman kadang-kadang penjabaran tentang tirakat niki kadang-kadang kula ora ngerti, kula jenengan ora ngerti. Nopo niku tirakat niku? Tirakat itu ada beberapa macamnya. Yang kadang-kadang kula jenengan tidak sadar bahwa itu tirakat. Apa tirakat yang pertama biar anak menjadi soleh solihah? Yang pertama, makanan yang masuk lewat mulut masuk ke dalam perut ini harus dari sumber yang halal. Nopo sih? Kok kudu sumber sing halal? Sing penting kan aku duwite akeh, mengko anakku tak sekolahke pinter. Nyun sewu Bu, ternyata makanan yang haram itu bisa menghambat ilmu masuk. Makanya nak zaman biyen, nak ayah kula, nak kula nimbali bapak niku ayah. Nek mriki napa? Ramane kula. Nek ibu napa? Biore kula. Biyunge kula. Ramane kula. Zaman biyen nak wekdal kula ngaji, kok ora nyantol-nyantol. Kok gak nyambung-nyambung. Iku ora paham-paham, mesti ditakoni, "Mau mari mangan apa? Mantun mangan apa? Panganane teko ndi? Halal napa mboten? Hake wong napa mboten?" Niku penting, mergi napa? Niku masuk tenggene kecerdasan anak. Nak jenengan semerap Bu, wonten setunggal cerita. Jadi kalau jenengan tahu Abdullah bin Mubarak, dia itu kan diangkat mantu gara-gara apa? Gara-gara dia sangat menjaga. Diangkat mantu kali wong sogeh, kali tiang soleh, gara-gara dia menjaga makanan yang dia makan lewat mulutnya. Napa nek basa mriki mulutnya napa? Lewat halus. Lewat nek kasar. Lah cangkem. Ya Allah. Ana basa sing luwih halus timbang cangkem Bu, lambe. Mriki mboten wonten lambe. Mboten. Nak mulut napa? Lesan, cangkem. Nak Surabaya alus, congor. Siapa muni cocot iki? Alhamdulillah. Berarti makanan yang masuk ke dalam tubuh anak itu harus bersih. Karena apa? Makanan yang masuk ini akan menyebar ke aliran darah, dia akan nyambung kepada mudghah. Apa itu? Segumpal darah yang ada di dalam tubuh. Kalau jenengan tahu, di dalam tubuh ini ternyata ada segumpal darah. Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal darah, yang dimana darah itu menentukan awak niki apik napa mboten.
Nek segumpal darah niki apik, saawak melu apik. Segumpal darah niki mau elek, saawak melu elek. Apa segumpal darah itu? Hati. Makanya nak jenengan semerap ketika Rasulullah mau melakukan perjalanan Isra Mi'raj badhe kepanggih kalih Gusti Allah, itu kan dadanya dibelah. Kenapa? Dibersihkan hatinya. Padahal Kanjeng Nabi niku sum'ah, bersih dari dosa. Mboten nate nglakoni dosa. Tapi gek ngapunten, kenapa kok Kanjeng Nabi perlu dibersihkan hatinya? Kok ngapunten malaikat kok ngresiki, mengumbah itu mencuci. Kenapa kok hatinya Rasulullah ini dicuci? Padahal Rasulullah itu sudah sum'ah. Kanjeng Nabi niku wonge wis apik ra tau nglakoni dosa. Kenapa perlu dicuci? Ternyata Rasulullah pernah berada di dalam rahim seorang ibu. Yang dimana makanannya ki orang ngerti, Bu. Itu masuk ke aliran darah, ngaruh kepada kecerdasan anak. Makanya panganannya anak-anak kudu sing halal. Yang kedua, anak-anak kudu ditirakati. Tirakati ndamel napa? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Berzikirlah hati tenang. Jenengan nek kepengin tenang ora kepikiran karo anake, carane ditirakati ndamel zikir. Ibu-ibu biasanya dzikirin apa? La ilaha illallah. Utawa biasanya liyane apa? Yang biasa jadi kebiasaan. Apa yang keluar dari lisan pertama kali? Nah, coba apa sing metu teko lisan pertama kali? Nek mau pas jenengan kaget kok muni astagfirullah. Nek jenengan muni ya Allah. La ilaha illallah. Oke, berarti jenengan sudah terbiasa berzikir. Nek pas kaget jenengan, pedus. Berarti jenengan tidak terbiasa berzikir. Caranya biasakan, dipaksa, lalu terbiasa. Jadi sing pertama tirakate panganan sing mlebu kudu panganan sing halal. Nek sing kedua napa niku tirakate? Zikir. Anak-anak kudu diajari zikir. Cilik-cilik kudu pinter zikir. Napa sih kok kula jenengan kudu zikir? Apa sih kok kudu ngucap la ilaha illallah, la ilaha illallah? Biasanya kan wonten nggih rutinan pengajian. Nggih, maos tahlil afdhaludz dzikri fa'lam annahu. Kenapa sih kok kula jenengan disuruh untuk sering menyebut nama Allah? Karena begini, Bu, janji Allah kepada hamba-hambanya, ana jali sumandzakaroni. Aku bersama dia yang selalu menyebut namaku. Makanya jenengan nek kepengin dibarengi kali Gusti Allah setiap langkahnya, jangan lupa selalu berzikir la ilaha illallah. Ibu-ibu semerap lagu niki napa mboten? Ilahana ilahana Azil. Oh, gak ngerti nggih. Oh, mboten semerap. Nek lagu niki semerap napa mboten? Ora masalah kowe. Oh, ngerti. Lagu niki ngomong. Oh, nggih. Nek ilahana orang ngerti nggih. Oh, nggih pun. Mangke nek jenengan mboten semerap, mangke jenengan niki mawon. Bagian niki. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Mangke bagian niku nggih. Saestu lho. Sing melu muni tak dongakno iso budal haji. Coba cek nada rumin. Ilahana ilahana. Ora sakmene. Ilahana ilahana. Cobi padha sithik. Nah, ajillana ata'ana washrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya telat. Ya kudune kan ilahana ilahana. Ngono. Ki sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Ya yo tepuk tangan.
Urung nani. Baleni. Ilahana ilahana. Alhamdulillah. Ya Allah, sing tepuk tangan utangnya lunas. Ya Allah, sing ora tepuk tangan ya Allah. Ayo. Ajil lana ata'ana. Wis mari kok. Mangga. Ayo ditabuhi nggih. Ya. Ilahana ilahana. Ajil lana ata'ana. Washrah lana sudurana. Waghfir lana dzunubana. La ilaha illallah. Monggo. Asyhadu an la wa asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Rabbi antal murtaja. Ilaika abduka qad naja. Farham quluba fi tuja. Waghfir lana ya Rabbana. La ilaha illallah. Monggo. Asyhadu an la wa asyhadu. Hop mandek hop. Bu, ibu niki donga ilahana niki lho cangkeme melu muni asyhadu ora mung ngene kok melu asyhadu Allah melu muni wis ngeten saiki backingnya aja melu mengke pas asyhadu Allah mengke jamaahe mawon ngoten nggih ya Allah sing melu muni asyhadu Allah kula dongake rezekine lancar sing ngangkat tangane kula dongake duwite tambah akeh cobi sakniki sedaya ngeten sedaya pokoknya sing ora ngangkat tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk sing ngangkat tangan rezekine lancar wis sedaya ngeten nggih ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi tuja waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah sarang asyhadu asyhadu wa asyhadu Rasulullah ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi tuja wa waghfir lana ya asyhadu wa asyhadu anna Rasulullah. Gimana yang di belakang lanjut? Yuk bersama new. Sallu ala Nabi Muhammad.
Berarti napa Bu? Wau anak kedah ditirakati sing pertama? Ya lali. Makanan yang masuk kudu panganan sing halal. Karena dia saripati-saripati makanan akan mengalir ke peredaran darah, dia akan menjadi mudghah. Apa itu? Segumpal darah yang menentukan awak niki apik napa mboten. Ngoten nggih Bu nggih? Yang kedua, napa tirakate ndamel zikir. Yang ketiga, anak niku harus ditirakati poso. Napa basa mriki napa? Puasa. Biasanya tirakat wong tuwa niku puasa ditingali ana sing dinane lare niku lahir. Misal lahirnya Selasa atau ditirakati wetone. Nah, misalnya lare niki oh wetone pon, berarti pas wekdal pon jenengan puasa. Atau lare niki wetone wage, berarti pas wetone wage jenengan puasa. Kula kebetulan wetone legi. Makanya manis tiada tara. Lah apa kok ora terima ngapa? Siapa mau sing muni siapa? Muni apa niku wau? Sallu ala Nabi Muhammad. Dengan puasa, tirakate kan damel poso. Atau jenengan mboten saged poso wetone lare-lare, ya minimal Senin Kemis. Kula mboten saged Senin Kemis saya. Ya Senin tok. Oh, kula mboten saged Senin ya Kemis tok. Oh, kula mboten saged Kemis ya Senin tok. Atau dibagi kalih bapane lare-lare. Bapane nyenen, jenengan ngemis. Itu bentuk tirakat. Ben apa? Ben putra putri kula jenengan dados putra putri ingkang saleh salehah. Cuman Bu, kata orang tua itu gampang menjudge. Menjudge itu mencap anak. Duh, anakku kok umur sama ini tingkai akeh. Ojo di judge. Jangan diilokkan. Apa? Basa mereka diilokkan apa? Ya apa ya bosone ya itulah, jangan dicap apa maneh sampai diomongno ning gone wong anakku nakal ya ora umum, nakal temen iku Bu. Makanya nyun sewu, bahasa itu harus ditata. Yok nopo misale anake kok kaya nangisan cengeng, aja muni anakku nangisan, mboten, anakku ki atine lembung. Itu akan bisa menjadi doa. Jenengan muni anakku ki tingkae ya Allah akeh, mboten, anakku ki hiperaktif. Karena nyun sewu energinya banyak. Anake kok akeh omong. Nyun sewu Bu, anak banyak omong itu nikmat loh. Berapa banyak orang tua yang berusaha untuk anaknya bisa bicara tapi belum bisa bicara. Wonten apa kata? Kata. Makanya jenengan duwe anak kok akeh omong ora apa-apa. Biasanya anak kan baru bisa ngomong kan ono wae sing ditakono. Lho Bu, iku kenapa kok kaya ngono? Lho Bu, iki kok uwit ngopo kok warna ijo? Lho Bu, iku nyapa wong ayu kok kudunge warna ireng? Ya kan ono wae sing ditakokne wonten mawon. Berarti anak banyak omong itu nikmat. Alhamdulillah. Ya mboten napa-napa. Mboten saged jenengan mencap orang itu apik napa elek, mboten saged. Bahkan kalau jenengan bisa belajar dari Imam Syafi'i. Watuk sithik kok. Ada 4 madhab yang kita ketahui. Siapa saja? Hanafi, Hanafi, Supri, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Ini sudah saya urutkan dhuwur sampai nisor. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Imam Syafi'i itu
terkenal sangat cerdas luar biasa. Ulama ingkang cerdas, bahkan wibawanya itu sangat mencontoh Rasulullah. Sampai nyun sewu kalau jenengan tahu ada cendekiawan namanya Abu Nawas. Pernah dengar? Abu Nawas itu dulu pernah mengarang syair Ilahi lastulil dausi'ah. Iku nek di pirengaken lagune nadane ki koyo mbrebes ning gene ati. Tapi jenengan semerap boten artine napa? Ya Allah. Ya Allah, saya ini nggak pantas masuk surga karena banyak dosa. Tapi kula mboten poron, ra kuat kula mlebu neraka. Dadi ra merumangsa ora pantas ning surga, tapi ora kuat mlebu neraka. Itu kalau orang zaman dulu, Bu. Jadi Abu Nawas itu pintar membolak-balikkan syair. Sampai kadang-kadang itu dipandang sebelah mata oleh orang-orang. Niki lak dereng ngantuk to nggih? Dereng. Jadi Abu Nawas itu kok dereng aja ya? Niki dereng, pancane dereng. Dereng. Abu Nawas itu dulu sampai ono titik Imam Syafi'i niku sempat terbesit tidak suka dengan Abu Nawas. Soalnya nopo? Abu Nawas ki pernah ngomong kaya ngene, Bu. Wes jarne sing ngebeki masjid iku ya wong sing alim. Sing awak dhewe sing ora alim ya wis ayo mabuk bareng-bareng. Kira-kira kalimat niku apik napa elek? Elek. Imam Syafi'i gak seneng, wis ora apa-apa. Kita para pendok, jadi kalau bahasa Indonesianya begini, biarlah yang di masjid dipenuhi orang-orang yang alim dan soleh. Kita yang pendosa, kita berkumpul minum khamr bersama-sama. Kalimatnya elek, tapi ternyata Abu Nawas ngomong, nyun sewu Bu, ternyata sing iso mlebu surga, Abu Nawas ngomong, sing iso mlebu surga niku dudu uwong sing saged mlebu surga itu adalah orang yang tidak meninggalkan sholat. Jadi dalam kondisi mabuk dekne tetep kudu wajib sholat. Napa kok wajib sholat? Soalnya ana Abu Nawas tenggene mriku. Nyun sewu Bu, nek Imam Syafi'i mboten saged langsung nyelundup tenggene para pemabuk, tapi nek Abu Nawas langsung mlebu kumpul kali pemabuk ngomong sing iso mlebu surga wong sing gawene gak ninggal sholat. Makanya nek ana wong ngomong aku ki dosaku wis akeh, aduh isin aku malu, mau sholat malu, mau minta malu, mboten usah malu. Wong Gusti Allah niku Maha Pengampun, sing penting kula jenengan akeh-akeh ngucap astagfirullahaladzim. Sampai suatu ketika Abu Nawas niki ketemu kali Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i niku nek krungu ana jeneng Abu Nawas disebut itu ambekan gede. Niku lho kalau wingi Abu Nawas ini jenengan bagian ngono. Iku lho wingi Abu Nawas lewat kono. Jadi sering ambekan gede. Napa ambekan mriki napa? Ya bernafas panjang. Sampai suatu ketika Imam Syafi'i bertemu dengan Abu Nawas. Assalamualaikum. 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 Kom. Nak wonten salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Dijawab kali Imam Syafi'i, waalaikumsalam. Badhe teng pundi Imam Syafi'i? Mboten badhe teng pundi-pundi, saya mau mencari inspirasi. Imam Syafi'i tangglet tenggene Abu Nawas, jenengan badhe teng pundi? Kula juga mau mencari inspirasi. Teng pundi mencari inspirasinya? Nggih, tenggene pasar. Teng pasar. Imam Syafi'i ngandani Abu Nawas, wahai Abu Nawas, kenapa kamu tidak mencari inspirasi di dalam Al-Quran? Ngopo kok orang buka Al-Quran wae? Kok malah nenggone pasar yang notabene pasar niku akeh setane. Makanya nek jenengan pengen semerap panggon sing paling akeh setane teng pundi? Pasar.
Soalnya napa akeh wong ngapusi. Napa basa mriki ngapusi napa? Hah? Lomboni. Tenggene pasar banyak orang lomboni. Nah jenengan boten percaya, biasanya ana sing dodol, ana sing jual, muni kaya ngene. Ki Mbak. Anggur 30.000 sekilo. Ya Allah, larang nemen. Nah basane wong mriki ngoten. Larange nemen, ya wis 15.000 bae lah. 15.000 ya, kulake mawon mboten nangsal. Kulake ra oleh 15.000, padahal kulake 12.000. Lomboni napa mboten? Lomboni. Oh, ya wis 20.000, 20. Wah, mboten saged. Selawe napa basa mriki selawe napa? 25, selawe. Kula mboten beto, saya enggak bawa uang selawe. Iki mek ana 20.000, padahal ning jero tas sik ana akeh duwite. Lomboni napa mboten? Mangkane panggon sing paling akeh setane niku pasar. Makane jenengan nek badhe mlebu pasar ndonga. Napa basane mriki ndonga napa? Donga. Badhe mlebu pasar ndonga. Dongane napa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Ternyata setane awake dhewe. Sallu ala Nabi Muhammad. Nyun sewu Bu, Imam Syafi'i ngomong tenggene Abu Nawas, kenapa kamu mencari inspirasi kok di pasar? Kok orang yang masjid, kok orang yang gini dalam Al-Quran? Wahai Imam Syafi'i, di pasar aku melihat orang-orang jualan, bagiku itu adalah bait-bait syair yang indah. Aku melihat ibu-ibu sing wedake luntur, bagiku adalah syair-syair yang bisa menghibur dan mengitik-ngitik. Apa ya mengitik-ngitik itu? Mengitik-ngitik itu ya mengitik-ngitik. Apa ya mengitik-ngitik itu? Ya itulah mengitik-ngitik lah intinya. Ya menggelitik. Itu yang bisa menggelitik, yang bisa menggelitik telinga sehingga dia betah untuk mendengarkan syair-syairku. Ternyata Bu, nyun sewu, ketika Abu Nawas mau meninggal dunia, Imam Syafi'i niki ada riwayat yang mengatakan boten purun menyolati Abu Nawas. Tapi ternyata ketika ada kabar Abu Nawas meninggal dunia, Abu Nawas meninggalkan secarik kertas. Wahai Imam Syafi'i, jikalau yang berhak untuk berdoa hanya orang-orang soleh, maka di mana tempatku bisa meminta kalau bukan kepada Allah? Maka untuk aku pendosa, tolong bimbing aku dekat kepada Allah. Abu Nawas sing sawangane kaya ngono, ketinggalane, kelihatannya seperti itu, dia masih tetap mau mendekat kepada Allah. Makanya pada hari ini untuk pengingat kita semua, kula nyuwun tolong kita niatkan untuk beribadah gawe sangu mati. Sedaya lak pasti mati to nggih? Wonten sing mboten mati teng ngene mriki? Mboten. Sedaya mati. Kodong ijo mati. Kodong abang mati. Kodong biru mati. Ora kodong ireng. Keri-keri. Sedaya ke pasti mati. Sampai ana lagu pepelenge nek jenengan semerat turipote turi ditandor ngene ben jenengan semangat sekedap nggih, jenengan istirahat rumiyin. Mengke kula bagian nyanyi turipote, jenengan bagian jeng-jeng. Coba turipote. Ya ora masuk Bu. Mlebete ngeten. Turipo jeng-jeng ngono. Ngene, tak bagi telu nggih. Tak bagi telu. Niki regu A. Ya regu A ki kok lemes. Iki regu A nggih? Nggih. Niki regu? Nika regu? Cek.
Kita oh, iki regu nyelempit. Ayo. Turi pote. Aja direwangi. Ayo regu A. Turi pote. Lumayan apik. Tapi lemes kayak wong akeh ngutang. Regu B. Turi pote. Kok pada lemes ya? Tingali regu C. Turi pote. Yo iki. Tepuk tangan untuk regu C. Oh iki. Iki mah. Nyeng. Sedaya turi pote. Hop, regunya lempit. Niki lare napa? Oh, lare pondok. Oh, ingkang ngadake menika pondok nggih. Turi pote. Iki kaya wong demo iki. Saya turi pote. Nah, sakniki ditambahi pek-pek. Ya. Turi pote. Loh, sanes lambene sing pek-pek niki tangane. Ora pek-pek. Piye sih? Baleni maneh. Turi pot. Loh, jeng-jenge pundi? Ya pek-pek kalih jeng-jeng. Kan kula ngomong ben orangan. Napa pek-pek kalih? Baleni turi potek. Nah, kayak ngono kan apik, meskipun punya hutang nggak ketara. Regu A, turi potek. Regu A ki kayane memang ora katon kula nggih. Sakniki sampun katon. Ayo sing semes. Nggih, aku tahu dirimu kepengin gawe status to. Nggih cepetan. Ayo turi potek. Api. Ayo regu B. Ada sing muni kancane ayo melu. Turi potek. Api. Coba kita bandingkan dengan regu C. Regu C ki anak komandone, Bu. Ayo. Turi potek. Sedaya, ayo monggo diringi ya. Turi potek. Hop. Ini regu A, regu B, regu C sudah kompak. Regu ngisore wit. Iku dhewe bae. Mboten ketinggal kula nggih. Nah. Aduh. Sampun ngantuk napa dereng? Turi pote ditandar ning kebon ageng ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa turi pote mengke jenengan anak mantuk ditangkleti kalih bojone pengajian oleh apa jeng-jeng siapa muni pek-pek itu maksudnya tangan iki lho Bu turi pote ditandar ning kebon ageng ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa selawatan salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah
Ya, ora ngono. Ngene nak kula wetan kali. Ngoten lho. Oh, oh. Wetan kali. Alhamdulillah. Terdas. Wetan kali. Kulon kali. Oh, regukan. Wetan kali. Apik. Regu B. Wetan kali. Apik. Regu C ki harus ngomong siap-siap. Wetan kali. Bu, iki regu A regu B nak. Wetan kali. Cobi ayo regu A. Wetan kali. Ye, wetan kali. Kenapa mau naik ta? Gak apa-apa. Sini sayang. Ye, gak apa-apa. Sini. Umur pinten iki? Sini. Namanya siapa? Oh, dereng sakit ngomong. Belum sakit ngomong ta? Dereng. Jepon, gak apa-apa. Wetan kali. Li. Wetan kali. Kulon kali. Wetan kali, kulon kali, tengah-tengah tanduran pari. Saiki ngaji sesuk yo ngaji. Ayo manut para kiai. Ayo manut para kiai. Sholawatan, sholatullah, salamullah ala toha rasul. Tangannya mriki saya. Sholatullah, salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah, salamullah ala toha rasul. Sholatullah, salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Allah. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan, dalam acara apa ini? Kok apa itu? Pengaosan, mugi-mugi barokah manfaat. Jangan lupa minum larutan cap kaki. Panas ora penak, gorokane butuh larutan cap kaki. Hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Awas jangan sampai mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Sing ngangkat bokongnya sedurunge ditutup doa, tak dongangna. Sing tenggene mriki kula dongake rezekine tambah kathah. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Ngoten nggih Bu nggih? Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اشف أنت الشافي وعافية المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة